penyanyi sing sak barakan karo Isdaria. Wah. Ayo Mbak Pras karo Mbak Wahyu. Ya. Kok diiringi SpongeBob piye to iki? Ayo, piye? Ayo urung maju. Apa? Ayo urung maju. Sapa? Ayo. Ayu iki kan tak singgahke. Ayu iki engko bakale sing klasik-klasik kuwi Ayu. Ayu ki ora perlu maju ora apa-apa, santai wae. Kowe kuwi kok Sing khusus iki sing wong kentir. Sing sindan kentir. ayo wis. Apa? Emang jodok ngono malah. Cendang. Cendang. Ayo nendang ya ora apa-apa wong sikile ming cendrek. Yo. Yo ndi? Liwong. Ya, ndene wingi njaluk pitaku. Lah apa gedok apa? Tak tuntun kok. Pengumuman wonten ingkang kehilangan kunci mboten? Menika. Mau nemu ndi? Oh, Pak Satpam yang kehilangan kunci tulisane Melaka. Ya. Pak Hansip. Kali wonten kunci lemari menika penting mangke mindak bingung bar menawi wonten ingkang kraos mangke dipun pendet wonten nyadi anu keke Pak Jumadi wae. Di kekagungan Pak Kerso Pak Jumadi engko nek tak singgahke malah aku lali aku kok. Iya. Aku singgah apa-apa lali kok. Ya, mangga. Monggo Mbak Lider. Di depan Jenengan rasa rebutan padha tuane kok rebutan. Ya. Dadi liwuk. Ah iki sing siji engko ngedan sing siji nek joget awur-awuran. Mesti apik ngono. Ya tur dompo. Tangane tengen maju, kudune sing maju sikile kiwa nek iku tengen-tengen kabeh. Kaya bulldozer. Iya. Yo, mangga dadas. Kang Slupan aku ora tanggung jawab lho. Isih ana sing gelem apa ya? Nek ana ya ora apa-apa. Wis ora. Wis di nganu wae di grendel. Ya. Apane? Wis kene. Sabda Brahmana ya piye? Sabda Pandita. Saya
Iya. Aku sembrono. Aku datang aku adang ngono apa. Ayo anggepe. Piye? Wangi to. Isih gelem ra? Ora. Oh, tawak-tawake. Edan Pratiwi anggere iki wah iki sesuk videone viral iki. YouTubers iki Spiral. iki tuwa ya bosok. Iya. Berkorban Nah, yo, semangat tok. 200. Nuwun ya Seno. Iki lagi sehat iki. Iya. Nganggere muni masuk angin sithik wis. Lagi sehat yo cenanangan kaya ngono iki. Iya. Matur nuwun ya, Nak. Iya, wah seneng aku tenan Mbak Yu kuwi tenan seneng luar biasa tenan. Iya.